ya gede ngono yang giro gak masalah. Wong saya gicale gua apa aku pegel, Pak. Wis gelek. Sampak nek 300, nek 200. Sampak lihat pelabuhan, sampak lihat kene bingung. Apa sampe macet kan nyekel. Super wis gede, Pak. Paham. Embong lancar sampean dat. Embong ngacet gak wani ngira. Paham. Aku gak nyolong gak kene. Nek sampe jalur mel ngono. Ada jalur surat-surat ketinggian lho, Pak. Aja ate ngono. Tapi ya bener pura aku. Iki lho Jakarta gak kena apa-apa, Pak. Duh, tetek gak masalah. Aku ning kene surat mu aku. Gak bodoh aku, Pak. Sampe dadi polisi sik wingi, kan dadi polisi.